Para pemirsa saking sakathah ing jenis kelengkeng impor ingkang saged dipun budidaya ing lalatan Ngayogyakarta inggih menika kelengkeng jenis New Crystal. Kelengkeng New Crystal gadah kaluwihan dagingipun kandel lan wijinipun langkung alit. Sawetawis kandutan toyanipun ugi namung sekedhik kabandingaken kalian jenis kelengkeng pingpong menapa dene aroma durian. Ingkang saged namel bebadanipun kadang pambu didaya jenis kelengkeng New Crystal, langkung saya inggih menika saged dipun awaken sak wanci-wanci jumbo kalian kekajenganipun pambu didaya. Saking bine 7 dasanan sentimeter sampun saged dipun awaken nalika umur 2,5 tahunan. Salah sawene kadang tani kelengkeng ingkang dumunung ing laladan temon ingkang kaleresan langkung milih kelengkeng jenis New Crystal kangge dipun mekaraken menika waleh nindakaken usaha budidaya kelengkeng varietas New Crystal pancen langkung murakabi lan awis-awis sanget gagar panen sinaosa tanamanipun ugi tasih umur alit. Ing papan menika usaha budidaya kelengkeng New Crystal sampun kawiwitan sawetawis wekdal kapengker nalika kelengkeng manika werni jenis sawek nedeng-nedengipun dipun tepangaken ing kalanganing para kadang tani. Sinaosa namung gadah segedik tanaman kanyoto asilipun ugi marmaken sanget, saya malih kelengkeng jenis menika dipun aosi awis saben kilonipun ngancik 3,000 dumugi 2,000 rupiah saben kilonipun kanthi bobot grade A. Supados saged mawoh pancen betahaken pakrimatan ingkang mirunggan, inggih menika ngginakaken satunggaling jenis hormon kelengkeng ingkang saged dipun kocoraken ing sakiwa tengening tanaman kelengkeng. Wekdal anggenipun ngocor nalika ron ing fase vegetatif. Sasampunipun dipun kocor hormon kalawau, sadangunipun 1 wulan padatanipun sampun wiwit tuwuh sekaripun, sadangunipun 7 wulan sampun saged dipun panen.